Ateng saya ditak main no. Flat ya. No bus. Main 0 dB. Heeh. Ya. Sing aman. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita berada di Amet Ngatujuan. Berada di Talun lur. Kita lihat cek sound Pro Sinergi Audio. Kita coba compare planar dan paratel lur. Oke. Kita coba-coba. Ternyata sangat der. Dan istimewa lah lur, pokoknya BNC komponen yang kemarin lur. Nanti kita coba ini pakai power NX20.000. Kita coba dulu. Cek. Awan-awan lur, istirahat cek. Sementara ngono untuk spek yo. Iki BNC 4. Iki RDW Mas yo. Speaker RDW iki. RDW. Terus iki RDW LS600 lur. Nganu iki kelasnya sing termasuk dur. Enak telung box 12 tweeter. Oke lur, powernya tak review ora. Tak inceng nih. Nah, iki powernya. Powernya enak 20.000 Pro siji. FA14.000 siji. Oke. Iki tinggi tweeter lur. RDW sensor iki. Oke. Wis ngono wae. Lanjut nang aksesoris. Operatornya nang kono lur. Udah. Oke, kita tes nanti wis ben rada yup sik. Hawane panas lho nang sawah. Enggak apa-apa. Review neh kan yo ora apa-apa to lur lur. Sidik-sidik. Nah, iki. Iki RD4.8 lur. Posisine mati. Oke. Tak jelas nih. RD4.8 maksudnya 4 in 8 out. Wes ngono. Iki pas checker. Cetut. Wes. Engko saingan bengi wis ora papat mlebu omah. Mixer. Sampe itu wis yo pas live 16. Setting manajemen tapi enggak ketok lur. Enggak ketok lur. Peteng iki di setting se ditak main no, flat ya. No bus. Main 0 dB. Sing aman. Ku ben kena nggih balapan lur. Ki spesialis balapan dari piye? Komper sesuk. Piye Mas? Komper. Bah. Kok kemarin nang omah RDW ne padha. Setting ringan. Mite saman. Mas. Settingane piye? Sape potongane nang piro? Potongan bawah 35, atase mengikuti lek nggih nge-live ya 140 dangdut atau seger. 140 muni Mas ya parada. Muni. Wis dijamin muni. Mikle. Pengen der ya 130 terus 135 wis. Pak. Mantap lah enak settingan. Middle neng, kira. Middle bawae lek wani ya 100, lek rada mana-mana 110. Wis tung kuwi penak. Wis atase 4000. Dangdut masuk. Masuk. Mandut iso 100, Bro. Oke. Oh iya. Dangdut enggak perlu bater penting ngalus, kok enak kan. Heeh. Lek gak wani 100, 110 diampuni, Lur. Oke. Manajemennya perlu di limit pura ya? Ya enggak sih, kurang dipasang limitnya.
jalur seteng-seteng sampai 35 sampai 140 muni. Middle lek wani kok 110. 100 berapa wani? Wani wong rolasan. Iki di flat kabeh. Enggak usah ngebus-ngebus ngeflat wis. Nek ngeflat penak berarti penak mesti ya. Tenang. Jarine mbae ngono. Ora usah ngebus. Parai. Sepikare kerja keras. Karena lek salon penak ngeflat mesti penak kudune. Oke. Okay. Oke okay, Mas, iki cah iki pinter. Ambien belajar karo iki pintere dhisik kowe. Belajare dhisik ngono. Grek. Bareng ya? Bendino usung-usung kok malian lali. Oh, jo. Disalip tapi ora apa-apa. Ora masalah. Sing penting salat jamaah. Lur, ape tak syuting laptope ndak ketok lur. Wis ngono ya. Untuk sing minat, wis ngono kuwi pokoke. Oke. Ora usah gawe lo, lek nyeting kesuwen. 35. Oh. Nah, ini 130 ya. 135. Ketok ora to, Lur? Ketok. Barang. Enggak ini 120 ra apa-apa. Twitter-e mong lali rong tak takon. 4000. Twitter-e 3000. Mongkone mbae 2000, cuma berhubung barang ini ra support. Iya, kudune 3000 sampai notok-notok. Ya, delok-delok. 17000 cukup ya, cukup. Kurang ya tambahi. Hampir tes nggih vokal. Oke. Kita gas, tak pateni lur nek dangdut ndak wani. Dosa. Copyrek. Lanjut compare langsung planar karo HP ya milimeter sama tondo. Tanggal los. HP mu njeleput to Mas. Kena lagu lepus aman. Aku neng kono yo flat tapi Mas, terus ora tau di teka-teko. Nah, wis risetan. Klik. Oke. Akhire reget tok yo kan. Piye sing nomor loro? Bisa. Apa rek tok? Tukang marai. Sing rung tuku tas. Oke. Lah wis tuku tas. Sik. Salah aku, sing ra copyrek. Ora copyrek, oke, enggak copyrek, tak kayak multi track. Bisa multi track ya, enggak mungkin. Ini apa toh? Apa ya? Jadi mau sama. Kilo bener.
nyapo iki, nyapo iki? Wah. Kudune muni sitok-sitok. Kok mati mixer-e? Hilang nang kuncine, Cak. Sik, Lur. Di off sik. Halo, listriknya mati. Kalur middle rolas in LS 600 RDW. Paratel ya, paratel. Paratel tok, ndang.